Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Salatu wassalamu ala syurafil mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in bisanadil mutasili minas syaih Maimun Zubair wa syaih Zubair ila al-imamul Ghazali aminu ila hadratin Nabiil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. اللهم الفاتحة حوض بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. فإذن qala al-imamul ghazali rahimahullahu ta'ala naf'ana bihi bi'ulumihi fid dharain amin. Fa'idhan ay fa'idha kana al-amru kadhalik kama bayanna, kaya keterangan sing arep. Aqsa ghayatil mu'min utawi katok-katoke tujuan-tujuane wong mukmin. Iku ayatadila. Iku arep ento sebanding padha tegese sebanding. Apa khauful mu'min wa raja'ul mu'min amma ghalabatul raja' menangi raja' fi ghalibin nas in dalam kapare menungso iku yakunu ana apa mustanaduhu apa gonta tanggenane ghalabatil raja' utawa ya sebabe tetanggenane ghalabatil raja' iku al ikhtiroro iku tertipu waqillatal ma'rifah lan sithike pengetahuane walidzalik lan krana arai iki aqsa ghayatal mu'min ayatadila khaufuhu wa raja'uhu jama'a ngumpulna sapa Allah taala bainal khauf war raja' fi wasfi man ing dalam nyifati wong athna kang muji sapa ma'alihi ing atase man faqala Allah taala yad'una ngundang yad'una rabbahum khaufan wa tama'a yad'una ngundang sapa kaum rabbahum ing pangerane kaum khaufan krana wedi wa tama'an lan krana kumecer wa qala ta'ala wa yad'una ndonga sapa kaum na ing kita rohban krono seneng warahabanan krono wedi wa ainalan ikundi mitlu umar utais padani umar radiyallahu anhu fal khalqu mengkautai makhluk al mawjudun fi hadha zaman kulluhum ya sekabene khalqun iku al aslahu iku tawikang luwe bagus lahum ketuwe khalqun iku ghalabatul khauf ngelindih wedi bisyarti Allah yukhrijahum kerana syarat aramin ta orang ngetona apa khauf ilal yaksi putus asa wa tarkil amal wa qat'i tama' lan medot kumecer minal maghfirah songkoh pengepurani Gusti Allah fa yakunu dhalik sababan mongko ono apa dhalik apa mengkono-mengkono khauf khauf sing sampai yaksun fayakun mengkono-mengkono yaksun yaksun iku sababan iku sebab litakasul maring males anil amal wadaiyanan iku dorong ilal inhimaki maring kalem kerem fil ma'asi fa inna dhalika mengkosuni takasul anil amal iku kanuton iku putus asa walisa ana apa takasul iku bi khaufin uti
Wa innamal khawfu aing bastinu tai wati wa ya khawfiku alladhi perkara yahuthu kang dorong apa alladhi alal amal ing atasi amal wa yukadziru lan buteki apa alladhi jami'a syahawati ing sekabene piro-piro kesenengan-kesenengan wa yuz'iju lan nyumpekaken apa khauf apa alladhi khauf alqalba ing ati anir rukuni songko condong ila dunya maring dunya wa yuz'iju lan ya nyumpekaken mau ya yuz'iju lan ganggu ya lu enak ganggu alkohol baik hati anir rukuni songko condong ila dunia wa yad'uhu khauf sing tenan iku yad'uhu ngajak apa alladhi hu ing wong ila tajafi mari ngedoh andaril hurur songko omah dunyo sing nipu omah dunyo sing nipu fahuwa mongko utawi iki khauf iku al khaufu al mahmud kang dipuji tuna hadithin nafsi ora kok omongani nafsu alladhi la yu'athiru kang orang lebet ngelabeti apa alladhi fil kafi ing dalem nyegah wal hathi landorong waduna liaksi lan ora yaksun putus asa al mujibi kanjar bilil konuti maring putus asa waqad qala Syekh Yahya ibn Mu'ad manutai sabani wangiku abada nyembah soman Allah Ta'ala bimahdil khawfi kelawan meliki wedi ghariqa mangka karem sopaman fi biharil afkar ing dalem piro-piro segorone pemikiran-pemikiran wa man abadahu ay man abadan nabi mahdir roja tarah taha mongko bingung sopaman fi mafazatil ikhtirar ing dalem oro-oro tawa oro-oro ne kebujuk wa man utai sapane wong abadahu nyembah Allah bil khaufi war raja istaqoma mongko cecek sapa man fi mahajjatil adhkar ing dalam hujjai piro-piro dikir ing dalam hujjai piro-piro dikir wa qala maqul an-nasafi man abada Allah bil khaufa huwa mongko taiman iku haruriyun iku wong kang iwong haruri ku ya wong sing kebangetan ya khawarij wa man tuna abada nyembah soman uing Allah biraja fa murjiun iku wong murjiah wa man abadahu bil mahabbah pamutaiman iku zindiqun wa man adzabil khauf war raja' wal mahabbah fa mutaiman muwahhidun iku jenenge muwahhid fa idza kana al amru kama bayyana la buta ora kena ora apa minal jam'i ngumpulna baina hadhil umur wa ghalabatul khauf utawi ngelindih wedi wa ghalabatil khauf wal aslahu iku kang luweh bagus walakin qabla al-ishraf tetapi ing dalam saat durunge parek alal mauti ngatasi mati fa amma ing dal maut sanapun ing dalam nalikane wis arep mati fal aslah mogote kang luwih bagus iku ghalabatur raja ngelindih rajae wa husnul dhanni lan baguse penyono li'annal khaufa iku jarin melaku majur saud ing dalam
panggonane pecut-pecut al-baithi kang dorong alal amal wa qadin qadha lan teman-teman entek apa waktu amal fal musyrif monggo tai wong kang marek ya alal maut iku layak tiru rakwasa alal amal thumma la yutiku rakwasa sapa musyrif asbab al-qawf ing berbera sebab ya khawf fa inna dhalik monggo stuhune asbab al-khawf iku yakta'u medot apa khauf niyatul qalbi ing niyatul qalbi ing ya otot jantung ya wis mati nek soto tintek ing otot jantung to cendelane jantung ngono urate sing dadi cendelane jantung wayu inu lan nulungi apa khauf ala ta'jili mautihi ing atase age-age matine al musyrif ala al maut wa amma rauhur raja'i anapun utawi enake raja iku fa'innahu maqasni rauhur roja iku yukawi nguatakan kolbau ing atine musyrif alal maut wa yuhabi ulanyanangakan apa rauhur roja ilaihi ilal musyrif rabau ing pangerane alladhi kang ilaih kang iku maring radhi roja'ahu utawi alup alupi al musyrif wala yambagi ayyu fariqo apa aramin domisai sopa ahadun ad dunya illa wa muhibban kecoba halis senang lillahi ta'ala liyakuna supaya senang sopo ahad muhibban liyakuna ahadiku mihabban liliqa illahi ta'ala fa inna man ahabba senaman liqa anna ahabba mengkodemen sopa anna liqa ahu ing namoniman waraja utaya raja iku tuqarinuhu iku tuqarinuhu iku barengihu ing raja apa al-mahabbah faman mengutai saban irtaja alup-alup suman karamahu ing karami Allah fahuwa mongko utawi mahbubun fa mangkotai Allah iku mahbubun disenengi wal maksud utai kang disejo minal ulum wal amal kuliah sekabian urum lan amal iku ma'rifatullah ngawari Gusti Allah hatta tuthmiro sehingga buahakan apa al-ma'rifatu al-mahabba ing mahabbat Allah fa innal masir ilaihi monggo sedunenggon bali ilaihi Allah wal qudum lan teko bil mauti iku alaih ing atas iku si Allah wa man utai saben qadima iku teko soman ala mahbubihi azuma monggo agung apa sururuhu apa senengi man bi qadri mahabbati kan kadar mahabbai man wa man desa man faraqa misai mahbubahu istadat monggo banget apa mihnatuhu lorone to sik coba ni man wa adzabu fa mahma kana ing dalam nalikane napa al qalbu al ghalib alaihi ing dalam maut fa mahma kana ing napa al qalbu ati
Al-ghalibu kang kaprah alaih, al-ghalibu kang utawi kang kaprah, al-ghalibu kang utai kang kaprah alaih ngatasi kolbu indal. Ono iku hubbul ahli, seneng keluargane wal waladi wal mali wal maskaran panggunane, wal akor lan tanahai war rufakok lan koncong-koncone, wal ashab lan biro-biro koncone. Fahada mongko utawi iki al-qalbu sahibul qalbi iku rajulun wong lanang mahabbuhu kang utawi piro-piro kesenangane rajul kulluha iskane mahabbuhu iku fit dunia in dalam dunia. Fat dunia mengkota in dunia iku jannatuhu iku suargane rajul. Idil jannatu iki barot ibaratun tetembungan anil buk'ah songko tanah al jamiati kang ngumpul noli jami il mahab maling sekabiani biro-biro perkara sing disenengi. Famautuhu mongko utawi famautuhu mongko utawi matine sahibul qalbi iku khurujun metu minal jannah songko suwarko wahailu latun lan kaaling-alingi ngeling-ngelingi bainahu ing dalam antarane al-qalbu sahibul qalbi wa bainama yastai antarane kanti seneng sopo al-qalbu wala yakhfana rasa mar opo haluman tingkang yu halu kang diling-lingi sopo man bainahu antarane man wa bainama yastai antarane perkara sing disenengi. Fa'amma idza lam yakun lahu mahbubun anapun utaiwi mongko anapun ing dalem nalikane ora ono lahu iketep kedue uang apa mahbubun apa perkara sing disenengi siwallahi ta'ala wa siwa dzikrihi liyane dzikir menyang Gusti Allah wa ma'rifatihi ma'rifatullah wal fikri fi ing dalem Gusti Allah. Fat dunia mongko utawin dunyo wa ala ikualan piro-piro kegantunganin dunyo fat dunia iku sya wa ala klan kegantunganin dunyo sya gilatan ngentungkulakan lahu maring uang anil mahbub songko sing disenengi. Fat dunia mengkotain dunia idan idha kana at dunia wa ala iku wa syagilatun lahu sijnuhu iku penjarane uang liana sijna penjara iku ibaratun anil buk'ah tanah alman ya kang nyegah lil mahbus maring sidi penjara anil insiroh songko melaku songko melaku-melaku ila mahabihi maring piroper perkara kang disenengi mahbus famautuhu mongko utai matine wong iku kudu menteko ala mahbubihi ing atase kang disenengi wong wa kholasonan selamat lan lepas minasijni sangking sijin walayakfa opo haluman uflita kang diculno sopoman minasijni wakulian diculno bainahu wa bainamah antara sing disenengi bila maniin wala mukadirin lan ora kang apa pesengni wang buteki. Fahadha mongko utawi iki al if uflita fahadha muni uflita minasijni iku awaluma
Wa fahadha mongko taimaut mati iku awaluma yalqau kang metu isopo kullu man sekabene faro kang misai ma dunya ing dunya akibah mauti ing dalem sause mati niman bayane ma yalqahu minas thawab songko ganjaran wal iqob lan siksa fadlan haling luwe amma a'addau kang nyawisaken sapa Allah li ibadillah as-solihin mimma lam taro kang ora ningali apa ainun walam tasma'ahu lan ora ngrungu apa udunun wala khatara anakum rijit ala qalbi basharin wa fadra ngeluwai amma addahu nyawisun sumamu lilladina istahabu seneng al hayatat dunia ala al akhirat ngaran akhirat wa radu biya aibi dunia wat ma'ana ulan tenang ilai maring dunia minal angkali saing piro minal angkali sanggeng piro-piro minal angkali sanggeng piro-piro minal angkali ya songko piro-piro angkalau wajahima isane songko piro-piro tali ya tali utawa belenggu ya belenggu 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 iku ya tali jane ya belenggu belenggu ya tali tali tapi sangka wesi eh piro-piro ta apa belenggu wasalasil lan piro-piro rante wal aghlal lan piro-piro wal aghlalan piro-piro aghlalan ya piro-piro padha wae wal aghlal allati kanat alaihim wal aghlalan piro-piro ya belenggu padha wae wah manane apa ya padha belenggu waduru bil khizilan macam-macam ika inaan wan nakalan sikso fanas alum ta'ala ayyatawafana muslimin wa ayyul hiqona bisoleyin muka-muka husnul khatimah kabis wa ma'alam alhamdulillahi rabbil alamin wa masalli ala muhammadah.